Bang, ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa ta? Lah niki pengendange jenengan iki ta, Mas? Wih jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelani. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwi ra tau ketemu temu pisan kok garap kancane. Apa ra isin dipisani Pak Sarmuji? Pak Hadi Setiawan. Rama Bargowo. Rama Widodo. Widodo kok Bargowo. Iki Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Mas Farel. Arep mirang-mirang. Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirake bosku sampean? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah meliak-melilik. Tak cepoti matamu. Bagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen-biyen. Tinggine munggah ben, Gematine ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne, Mas. Mas gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter ngendang. Alah, Mas. Ayo, alah, Mas. Alah, Mas. Kaya pinter, bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso dadapan barang iki. Lah golek potongane ra gablek dhuwit kok. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, Apa? nek omong sing ati-ati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, iya to. Sini trae dalang. Mas Kangko iki Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten omongane aku tak pangadikan kali Pak Kangko. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Derek tepung Cah Bagus. Nggih. Iki pancen anu nuwun sewu. Pancen akeh dagelan ding do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu Nggih, aku. nembe sepindah kepada jenengan masyaallah kados ngipi kula Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan tesih teng Baku SMA kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus. Lah nggih. Wibawa jenengan niku lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Mengisi kekosongan kok ya to. Sapa jenengmu Le, Cah Bagus? Meri. Oh, Meri. Jenengan ngertos Meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. Iya. Meri niku anak bebek ning Meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. M Menungso. E Eling. R Rama. Ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua, maka di situ akan kehilangan surga. Wah ya, mergo surga di telapak kaki ibu. Mula Meri Anakan bebek. mula pas kula buat beto recang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Weh, Pas. Dadi layak raine kaya letong. Bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu, Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung, niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan.
Bener. Oh iya. Contone kados niki Meri. Meri. Kula TB telek bebek. Ah. Enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. kondange Percil. Lucy Brahman. Ah ya, kewan meneh. Mbah Narto Gudel. Narto, Bapake Mas Ranto Didi Gudel, Kertot, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. Be. Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas. Iya, apik. Ngoten lho. Ki kangko tekek. Ah, Dalange sapa to, Be? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas katene niku. Omonganmu Nggih. ning ora-ora. Lho sing dalu alhamdulillah Mas. Ah, iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Ah. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya. Yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden Betul. yang luar biasa. Pak Sarmuji Mas, doangu mboten Sekjen kepareng. Pak Golkar. Sekjen Golkar, Nggih. Wilujeng Rawuh, Pak Adi. Pak Hadi Setiawan, Nggih. bapake seniman Kediri Mas. Sapa? Pak Hadi Setiawan. Oh, itu. nggih, aku wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi Pak niki nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Ah. Lho, sing dilalah niki lho Mas. Gene panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh iya. Ngendi to? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing anggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar bersih desa dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, Be, Eh? sing nanggap sapa? Rakyat kon urunan. Sampean kok bingung sing Ora nanggap apa-apa, sapa? semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to Mas. Betul. Ngono lho. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe Bingung golek nggon nguyuh. Lah kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek iki suarane masyaallah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas liwat iki sapa nyelak-nyeluk lho kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Lah, Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Butuhi to? Buduwe ku ya ampun. Piye? Pipise koyo wong nyigar keramik. piye? Begitu mek tek cecet terus diangkat. Alah-alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini. Burini. Nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo burini ya. Tak tutuke buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok. Ora iku jane ngendhok apa pipis. Warung Oh, mboten niki namung Gojek. Ini luar biasa dalu menika, Mas. Iya. Wis mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikatuk berkah barokah, pikatuk rejeki ingkang kathah duwite lancar amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Waduh, akeh men rondone kok apa men. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampeyan ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho.
Ngawur ae. Ning kene iki randha aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa Ben dipangan kami tuwa. kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa Kamu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Ngono. Amin. Parian. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parian lho mau. Kula ki saged. Heeh, kowe iso? Saged Gage parian sing apik. numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Oke. Ngono. Pentol korek ya. Manggerian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah piyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pasar Muji kok. Nyuwun sewu, ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Ya ora enak. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan iki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung dasare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birabbinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat Alah, kabeh. malaikat to iso ngeprok. Slero donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya, malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Ah iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah amin Allahumma. Amin. Nah, Oh, dongane niku ngono. ngaten niku. To the point. Langsung Wah. to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Ah. Barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten Pak peribahasa Berbahasa mengatakan. dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh salah. Tatahi Dalang piye dalang? Yo saya pasar besi aduh, isin aku, isin. Pak, dalang kodang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Lah aku sak jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, iya, Nek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek boten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean ki kaket Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Kakek neng dadapan lho mare. Wonten Ki Hajar Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata, Heeh. ing ngarsa sung tulodo, Heeh, ing madya. ing madya mangun karsa, Tutpuri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi conto, Heeh. sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa, tutwuri handayani. Ki Hajar Dewantara. Rungokno kupingmu. rungokno Be. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau? Ing ngarsa sun tulodo. Terus Ing madya mangun Mangun karsa. karsa. terus terakhir Tutwuri Lah, handayani. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas, kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Saat ini tahunnya 2020 loh Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa sun, Tulodo. ing madya mangun Karsa. tutwuri Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh,
Nggih napa leres Pak Bu? Aduh. Sampeyan iki pripun to, Mas? Eh. Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Kowe tanggung jawab Aku lho. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. kudu Ah. nganggoni. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya, murid Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane nek tak takoni ra iso jawab. tapuk dalange. Aku ora melu apa-apa. Ora melu. Kula jenengan Kudune tapuk. tanggung jawab lho. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kru wayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggon ning ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe apa ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh, B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya, Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe nyuwun sewu nggih, Mas. Ah, belan ana aku le, Ri. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungono kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung abot. jawabe gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Aling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Nggih napa mboten? Hei, Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwangi, Pak. Wangono ri. Dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakoni Semar Bangun Kayangan, iki Heeh. yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso. Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampeyan iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? Meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Ya Dik. rumah samu yoga turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinden samene bisu? Pak B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Lah ngono wae lho kok ket mau brengel-yelan. Walah dalang karo dagelan iki Ora rugi. apa-apa. Meri. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, Ah. tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jerone ati menungso sapa sing Sing ngerti. Ah. Terus mboten. Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, Kok iso? ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karep? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ah. Ketoke apik ning kula duwe pamrih. Sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Iku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku Kudune ikhlas. sing Ikhlas. terakhir Sing terakhir? tutwuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa, Iki Pak. milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liya neh, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener, Mas.
Iya, iya. Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah, mulane nyuwun sewu. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. ya keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. Betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Iku Ah. pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Be ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat papat lima Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki Tongamu teblat papat 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan banter salah. Peh aku ndak nek bener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirna. sirah ngelu. Wah, sampeyan jamu Jangkrik. kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene ondile tak griaji. Lesu. Suwi-suwi kok. Sabar bos, sabar innawa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalah. Tutukno omahmu tanggung jawab, Be. Wah, ngertos nggih. Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Alah. Tak pocangkemu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal kuwi sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Lho, dia jenengan niku dalang lho, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Ya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku iku. Ngene urip ki iso ubah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Kok iso 3? Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh berarti alibak tak tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, alif fathah A, alif kasra I, alif doma U. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ora tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to Loh, sampean? alif fathah A, alif Alif kasra kasra I, alif doma U. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plonga-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf bijaya to, Be? Lagi UI wis uyo. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasra. Alif fathah, A. alif kasra, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, iku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Ngono. Catet to, Pak. Guban Sampeyan goro-goro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi lolok. Isin dah. karo pasar muji ya. Dalang kok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa? Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu, Diwaca babibu, tegese babi bu. bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Paham ora? Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkah, Bak kasrobi, bak doma, bu, babi, bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir.
Amene jane ngomong apa ta ketol jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiti saka tak fat kata, tak kasroti, tak domatu. Artine Tak titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dirungokne tenan ya ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabidul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama plongo. Loh, sampean nyek Pak Kakko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa loh. Omong ngono ri. Nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, ustad, Ustad. penceramah. Kok sampean nyek plongo? Ojo kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Loh, ora iso jangan dipangan kiri. Tetep ado. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya. Terus karepmu piye? Terus Mas maksudnya nyuwun sewu lho, Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki, UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Oh iya. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kakko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anake ya sukses. Jenengan kalih kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan iki, Mas. Pon bapakmu wis ora ana lho. bapakmu wis mati, clok-clok. Lho kuwi mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok ngono to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang boro ki anak lek wong tuwa wis sedo ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe Ki. tau apa? Ya, Ziarah ning makane wong tuamu. Empun to. Hah? Tahu Wis piye? ngapa? Malah tahu kleru ngono Pak sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak kuburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono. niki. Ah. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep pakku. Pakmu lak gundul to. Ah. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Goblok. Nyapa ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Lho set kok goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan nyerahati jadwale lho kok kelana goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gedan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik sing apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunai anu Nabi Muhammad lagi malam Jumat to. Malam semua. Umume masyarakat Robik Bili Bali Beladaya para kamu maka marobaya di Sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lapa? Robik Bili Bali Beladaya Bali Beladaya. warhamuma kamarobaya ni Sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa celuk-celuk. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya ngono. Aku iki estenyel masamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku, yo. Oh, ngerti aku. Dul gundul. Ngap oh iya kecelek lho, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono digati, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, ngapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi.
Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gomburah, ngono kuwi. Wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoke sedikit nderek seneng, Pak. Ha nggih, Nggih, kabaku nggih. seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Nah, Luar biasa ri. alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso kerasan pi aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. sing murah, sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki terus wonten Wonten pamundhut wonten pamundhut. saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Lah Nggih, iki. Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik. Terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, ki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Ah. Pak Sekjen. Ah. Izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Madiun. Nggih. Karo kowe to kae nang Madiun? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, arek Slendro ya. Lali aku. Niki sinten? Ora katakong. Ah, mantep mawon. Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Ah ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Tangko kok ono sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon koyo Mbak Niken lho, Ya, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Heeh. Aja koyo anake TB. Anakmu TB piye? Anak lagi 3 SMP kok wis meteng. Iya Pak. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya 3 SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok aja. Saya Ora apa? berita. Masuk ri, masuk ri, masuk. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah niken, ayo kan. Ora katakong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Gosik to Apa? sampeyan iki kon kok ora iso. Ngapa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya didop, didop. Jiro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindum songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Ora kena. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Heeh, ya. Dadi paling bagi songo kan 300-an. Ah. Pak Sarmuji kirang 700 kersane Cangkemmu. Malah ngemis. Wis dikae kok ngemis. Boten Pak, boten Pak. Simpin mawon, Pak. Simpin Ana mawon, rezeki sithik disyukuri akeh ya Nggih, disyukuri nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Pak. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung. Enggak iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora usah lenggawae sik, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Biasa. Sehat, Duk, dan Walah, sehat. Sehatan, Duk. Kempule, Gok. Meneh, Gok. Meneh, Gok. Ya. Hmm. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa men duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem Ha-ha. delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya yang gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Mas. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Betul. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkuti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Nah, Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran.
Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, dhewe. ora. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Lara wae suarane kaya ngono ndak lek waras. Nah, iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Lho Pak. Tak kurang ajar. Jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngemate suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan suara pedhit niku. Iya. Apa gak krasa lara ngoten lho, Pak. Ya takon karo bocahe takon. Ora, Ya, Mas, kenapa aduh. kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opnam meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, ada. Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit gitu, Ojo sekarang. anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikek ning gelas. Embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedeg-gedeg padha wae tuku obat ning apotek. terus Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae ngrujuk raimu piye? syarat, Pak. Oh, syarat. Ya, anggrek golongane tenan. Ke sarana. Iya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat ing kangsa Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. kuwi transfer aku 400.000. Wah, Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kawan Ardi. nggih. Nah wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Yes, Nah, lah, hitung kaya sing ngono. adil. Ya wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. Oh, MC, lan terima kasih. MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Duit Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Kowe tak grup apa piye? Lho, purun to?
Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak Abel iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali ngono. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nek tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Op. Iya ndek kan terus. Ya. Nolya. Ah. Manut aku nduk, Ken. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. Ya. Kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus kuwi TB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur. Ya. Nano. Ya, Nduk. Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Gen dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barange ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempitin. Ora, ya wis dheke kondang ki ora mergo dalang kangko ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Tur disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Butuwi, Mangga Butuwi, ayo. sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Kon dhuwur, Bu. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol iki rung Masih enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Oh, Cangkemmu. Ya bagus iku betul. Miner ke, Bu? Yuk.
sore ngene iki muni kutut manggung kaya penak ya Be. Gampleng. Sing nonton ya anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lho nggon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, saya manis, saya Manis ayu. lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelarin niki, apa? Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, Wah, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK rak sarjana karaoke. Ayo nduk Wanda. Ayo, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Pakan nono. Ya. Kan. Kan pakan. Kan pakan. Pakan. Pakan nono ngono nduk. Pakan nono. Pancen yo jik perawan ki arep makani manuk ki rada ora ragu-ragu. Belajar. Urung kelino makani manuk. Ora apa-apa lah. Ora apa-apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Heeh iya. Lah iya. Ya, Dok. Ya, terusno. Manuke kuwi Iyo. Ala bapak nganggo mandek. Ayo sebelahe. Ah. Geser. Ah, iya. Luar biasa iki yo. Apa primadona di Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP, Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Dadi Oh. wis doboli wingi. Mbak iya, sekermu kena nduk kita. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Batese prawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. Nggih. Wah, Iya. cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik prawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki. Oh, nek iki mau mayaan sapa Nggih. jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Dan nek burine niki benten. Nggih. Bedane. Ada jekel. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Buri. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing klapa
Ya sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih, nggih. Mau Wanda kijik perawan, terus apa jenenge kuwi Mayang kuwi wis duwe bojo. Lah Wiwik ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwama ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa ke sapa? Ora. Nek mulai legan diaturi tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa. Wis nggih tahlil. Kok ya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kek balai desa, kek nggon yoga wentek kok. Walah, bulu iki sindian tambul. Wah. Malah. Keparat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Ya, dientekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wi. Sita murah. Sida. Oh, gitu. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban, ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh Ngaturi tindake panjenengane Bapak Sarmuji. Ya, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar Bapak. Nggih. Nggih, dumateng sederek-sederek Kediri khususipun Kecamatan Pagu. Nggih. Langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwijokongko. Napa tugas kula niki? Lah napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang, Pak. Nah, Anu Mas nyuwun sewu. ngapa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus ora jang. Boten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Monggo Pak Hadi. Monggo Cak Hadi. Tindak mriki. Kula rencang para kamu pengentosi Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Komplit. Piantun ning budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine gamblangke lelakon. Heeh. Sing kurang namung jarike, Pak. Blangkon sing apa ki mau atine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. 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 Iket tegese? Iket niku tegese iki lho. Ngraketke paseduluran. Iya. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB powintal. Alah Pak nek mbok lunas ya ngaten iki lho Pak. Lancar. Saestu, Cak. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Langganan kowe sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten Nggih. lali kula Nggih. kali jenengan. Nggih, Pak, kali kula.
Dale terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong Nggih. Kolongi. Terus sing kaping teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Ya. Setiap ketemu pasangannya kok beda namun sing pancet namung setunggal. Napa nih? Napa? Pancet gundul. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten Pak? Pun kathah. Oh nggih nggih. Penanggap Pokoknya setia. kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh. Kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Nggih. Mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pedemen wayang monggo. Nah, dimate. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagun apa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo sing Monggo saged sing batang. saged niku jawab tembang napa? angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng Monggo monggo. bapake nggih. Monggo Banang. Iki Banang mriki Banang. Napa dandang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo tapi napa? Monggo. Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Sarmuji menika tembang napa? Monggo mriki Mbak. Nah. Adepe mriko Banang. Nggih. Kendali. Napa Mbah? Napa niku tembang napa Mbah? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Ingkang dipun karepaken. Judule. Mecopat kan kata termasuk tembangin nopo ngaten Mbah. Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggara ngorong. pucung, Ojo. pucung. Laras mboten Pak Ji? Panjenengan kang saged semerep. Salah. Salah terusipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged monggo. Niki. Mijil. Mijil. Niki. Monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Alah. Umbene melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Boten tembangipun Mbah. Pangapuntene ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, nggih. Wes alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Tetap dapat rezeki alhamdulillah. Dalem Pak Ji. Niku wau. Nggih. Rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti, Nggih. kudu Antap asor. andhap asor. Nggih. Wani ngalah, Wani ngalah luhur wekasan. luhur wekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinung kula yen dipun dukani nek didukani Kendel. kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pun Pak. Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke. Nggih. Siap nggih. Siap. Nah, ya perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna
Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju gak apa-apa satu orang yo. Siapa? Oh niki. Pak niki lho Pak. Pak niki. Pan Pun Adigang. mriki riyen, Pak. Nggih. Idang Adigung Panesti. Adi guna ula iku telu pisan mati sampya. Nah niki tembangi jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Rambu. Leres. Ah, Kalau mari leres, dia. leres. Pasar Muji, Pak Sarjito Sumbangun. Nggih. Eh, Cair. Nggih. Wis seneng bojone nggo asok mekar iso. nggih. Niku wau tembang Nggih. kagem tiang ingkang gadah pangkat, Sedikit kemawon. gadah derajat, Oh nggih. gadah keagungan, boten angsal Kang Adigung Adiguna. Ya. Niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Badhe mangga badhe niku sing niku lho Pak. Tor monitor ketua anggota malang aku lho Pak. Aku saiki padi ra iso. Ketua niku lho Pak. Kula boten saged Lah. nembang, nggih Nggih. boten saged napa namine nyanyi. Nggih. Terus kula nyuwun lagu mawon. Oh, ngaten. Nyuwun tembung mawon. Tembang Nggih, tembang napa? Nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar Nggih. sing sregep nyambut gawe prau layar. Prau layar. Semua sinden berdiri nyanyi sarang-sarang nggih, Pak. Biasa. Hebat, Ya. hebat. Amin. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya ewa dene. Mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Nggih, wilujeng dalu Bucangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11, nggih, Njoho Sumberjo Utara SLG. Atas nama Trisno Suryo Widodo. Nggih. Siap. Ugi mriki tasih wonten Mas TB. Monggo. Nah, iki saka penggemar lawas. Saka Kediri ya kuwi KPK, Pare Kediri. Ngerti KPK ra? Napa niku Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Ada KPK. Nggih. Mrika Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyun lagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Ah. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, Saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga titip cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho Pak. Wonten. Oh. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Si. Oh, ngono ha. Sopo niku lho Pak? Apa iya? Iya. Sapa? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka iki, sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Ya. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Li ya. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender saged. Genderane we merah putih kok. Wijo laras sing Ah. kena tolok ukur Iya. rawitan Amin. amin. nyacat kualat maju plunga-plungu lho. Ah, Hati-hati ya. ya. Sing mau sing rong nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo, Wan. Mbak Wanda. Ya, ya, Mbak ya. Wanda. Ayo. Angel nggih, Pak. Wiwitan nih. Niki Mbak Angel nggih. Hah? Tesih sekolah ta Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih Pak. Ya. Sukses. Ayo Be, bawa nang Be. Wiwitan nih. Lho, Ebe. Ya. Karena digandrung kuwi. walah.
Ning aja digandring. Mboten gandreng ya pedhot. Toprakan ngono kae lho, Bet. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Titi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak makna. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan. Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya. kuning kang saking wukir Swara suara kurang pramana ning wase SA ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono ora kena diforsir suarane genduk Niken. Ya Ya. sakjane Ken ben sehat sik. Anggung romarang Anggung romarang bendara dia Tiah Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Duk. Ya, Ayo, Duk Angel. Angelia. Yuk, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Ya. terus tresno sesideman Ya, Nduk, buka celuk. Ya. luwe becik patenana timbang bepisahan rewangi samudana marang kula warga biar walan praputra liwat kincanging nyarisma kuasa wasling saraya saku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah kuno Ya, Yong. nadyan bocah kuno kadukan nrimo jiwa ragaku tak kurang kahurmatan
pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh, ngono. Ah, ya. Luwe ya terus. Urip Luwe becik urip. kotak gede. Ya, Nduk, dangdut Nduk. Ya. Niken Salindri, cumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Tuh. Kur. Ya. Urip ana kotak gede, Yo. Sambung Nduk Niken Salindri Mas TB karo Monggo, Cak monggo, Meri. Siap Pak Kakon. Ah, Wonten Nggih. pamundutan napa? menika Kusuma Wijaya sing Ya. disuwun. Ah. Ya, Kusuma Wijaya bajing loncat. Ah. Getok ya, Pak. Ah. Oke. Ya. Ketuk rek. Kenapa kita nggak kasih yang rancak-rancak aja, Pak? Apa? Kita kasih yang rancak-rancak aja. Contohnya apa, Nduk? Cahayu. Getok, getok. Oh, gedok. Iya. Rock and roll wani? Iya, Kuat. Hati-hati. Hati-hati loh. Telaknya? iya. kuat Telaknya sekali. aman? Iya, iya, iya. Telaknya itu bahasa mana? Tenggoro. Kita di bawah saja karena Oke. saya Oke, di oke. atas Siap. itu kurang Ah. bergairah. Oh iya. Hati-hati Nduk. Saya kulina di bawah. Zak. Ah. Ya. Besok langsung kemana, Nduk Cahayu? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Waduh. Habis ini, Pak. Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi, Pak. Nggih. Masya Kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Derek melu nih. Tak kira melok aku, terus aku kaget. Ketok ya Mbak Niken. Ya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek. Anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh, Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu, Salim. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi, Nduk. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus darane koyo Pak Igit. Heeh. Toh mirip Tapi pasaran. versi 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 muda. Ya. ora.
Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nembak Git. Meneng Git iku Git. Bagus sih we Git. Gusidan. Gede dek ya, hati-hati Ya. ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Ini Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesane lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah Pak, tenang saja. Oke. Iya, iya. Aman? Aman. Aman. Oke. Kalau enak kuat takut sunjungan ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Dek weekend. Nat anu ora pas lho kibonmu karo gamelan. Ora pas. Sore-sore panjenengan ayo konco dolanan rene-rene Getuk. asale saka telan Moto ngantuk. iku tampane apa Getuk nduk. asale saka telan Yen rapet nduk. hatiku rada gelap ojo ngono Yang kedua, rock and roll. Sore-sore panjenengan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame hei dada-dadakan kai rombulane hei disama kang awene koyo-koyo ngelake kanca kabeh aja terus sore-sore Getuk. asale saka telan Moto ngantuk. kuwi tambane apa Allah getuk. asale saka telan Yen rapet nduk. hatiku dadi gelap aja ngono mas aja ngono kadang janjine satu mangkono Tepuk tangan Tepuk buat tangan, Niken tepuk tangan. Salidri. Niken Salidri. Luar Aman biasa. ya, aman ya. Aman. Eh. Walaupun bermasalah ada di telaknya ning nyatane tidak ada nyuwun. masalah Pak Sudah ada Pak? Enggak ada kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah Pak
Profesionalitas. Profesional. Masya Allah. Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. Dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki les Dik. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku ning ngisor ki rada masuk angin geris. Barek munggah panggung ngadep debok ning ngisor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Kali ki adewe bungah, Pak. Niku Pak. Profesional. Mas Yowi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Ah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Ya, toh, Seni Mas. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo neh? Tegelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamardikan, merdika. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan ya monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mau Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngaturke apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Coba. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, kerjakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Gacor ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ndak Apa, iki? Pak? Oke. Luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Oh, Iya. ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Baru jeruk. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Iya. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul karo dularku wae. Begini Pak. Wala sanji to. Itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngadeg sik Sanju. Ngadeg sik ngadeg. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Semangat rene. Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, Ji ya, ya. ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya bener ya, Es. Ning Alas Purwo Duk Sinong, heeh. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lek kamu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut. manut, Aku yo. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Satu lagi. oke. Oke, lagunya apa? Napa? Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Ya, hidungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya, Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya iya. Heeh, anakku Adika sing ngefan karo Niken Kira Salinda. nek Akbar Niken lho. Pak Kangko buka owo. Ya ora wong Lah ini nyatan kok nggih kalih niki Mas TB. ora. Alhamdulillah. Ora to? Ora. Ngalah terus aku seneng. Mengki mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya. Pak? Ah, Siap. Lagunya apa Mbak Niken? ah. Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia Pak. Lah manut. Para penonton suara terbanyak bajing loncat atau jaranan? Jaranan. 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 Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Heeh, terus apa kae? Napa?
apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang. Mayang yo iso jaran kok. Kok sing jaran gen loro. Nanti lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi iki lho, ayo. Apa? Loh, kucing mamalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro, sing wedok loro. Sampeyan iya, iki iya, budak iya. to lek Mayang. dijak omong kok. Heeh. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. kongon. Aku kekurangan delok to iki lho. Ora rambut. Ora ono keluwian. Sampean sakit to. Gae. Ngene ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapayu tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus. Halo. Ayo seblak nih. Yo. Celeng usul. Halo. Wis marem. Ternyata wayang kulit itu luwes nggih, Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon. Wayang wong. Terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang kok. Nggih. Niku bakule iso. Pekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Bi. Siap, Pak. Meski kudu eling sajroning urip.